lagu. Ngomong matur. Lho, gek omong tok kowe metu 100 durung nembang iki lho. Ya. Terima kasih ya Pak. Iya. Matur nuwun. Terima kasih. Ya udah cari jeneng nak. Pandemenku wis semono anane ya ming ora ya iki maringi rong ati ngenteni turah ya iki. Ya. Yo. Yo Mbak Absari, Mbak ngaturake podang kuning. Iyalah. Nggih yo Mbak Ab. Nah, wah jan ngene iki lho. Sok nek golek bojo sing ngene iki cilik. Ora kaya sik. Dalu Pak Tikus, oh Mbah. Nggih, Mbah. Kakung. Heeh, kowe nek matur Mbah. Mbah nggih. Nggih matur Dalu. nuwun. Anak putu celurut nggih. Kok anak putu celurut? Lah nek kowe ngundang aku Mbah Tikus ngono aku ya mun ya celurut kan luwes cilik. Ya mboten aja dipadakne. Ayo, ayo, Mboten sak trae ngonten. Yo men sak liting. Ah iya. Aja cerak-cerak engko di Lah iya to. enggot ki. Nggih. Mbak menika minangkani pamundutan. Nggih, Mbak Menika Tatin. wonten podang Podang kuning. Menika ngagem bawa mboten Pak Dalang. Prayogi, prayogi. Oh nggih. Ayo Mbak. Saking Sopo? sing blegendong. Blegendong ki wudune nek anakku ki. Kok Ya blegendong? beda nak nggonku blegendong ki lemu ngono lho. Nak nggonmu Wudu. mbok sesuk blegendong. Marah. Blegendong ki nang anakku ora nganggo kaos, nganggo katok-tok ngono ka lho. Oh, nak nggonku mleding. Nggonku Mleding nek ngono ngene iki mleding. aku ki mlendek. Mlendek ki nek anakku kuwaregen sampai wareg banget ki nganti mlendek. Kuwi glogek. Glogek ki apa? Ngono aku glogek iki apa? Ra ono. Nek nggon aku glogek iki sing cok muni nang pager kae tok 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 Kae tok tekek. tok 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 ngono. Tekek. Oh, tekek iki nek aku pelawak iki. Wah ki lho ngerti kono iki aku jenenge Pelawak ngono aku dagelan kok daerah Semarang kene iki. Kae plontang. Oh, Ya Ya lambe Mbah sio-sio. ora apa-apa, sabar. iya Dek. Nggih. Nanu. Nadyan wujud temong pek wajate wujude meng plontang sere Nah, peksi Apik nasi bawa Dik Tati nak Dik iki sapa? Risa Absari. Nadyan wujud temung pekok ngono mek namatke aku. ayo jane ngono ya Yo gentenan di wedok. Kawitalining Bronto. Branta. Nggih jenengan. ayo Perintah bayar po. Kowe min. Telu Lah kowe. nggih, Ning murah apik nggih kowe Pak. sik kok Pak, apik sampean sik. Aku dalange sopire kok. Lho ngaku udah gelane kok. Sing menang ngatur aku kok kowe. Ayo. kok men ki sapa Ayo mbah aku ya ora mudeng wong men kok sedekok. Nek nggonku kemin iki anak celeng. Ayo kono sing kon bawa anak celeng kono. Wis. Alus manis nang Kok medeni niki, Mbak? Meneng wae gelon Pak. aku. Ah iki lak kaya sepur-sepuran to. Ah, iya. sepur-sepuran ndase sepur kono Dasmu meneh gelo. ya kudune kan ngono kuwi Anjur apa nek sepur kowe nang mburi karepe arep dadi silit sepur. Ya ora wangun. masa iki Mbok madhep rene to, Tin? Oh, ya wis madhep to. Oh, tak kira ki wong arep buri kok War padha. ngece, war ngece. ngarep Pengen buri kok ngerti, kok. pengen ngerti ngarepe. Iki kaya ngene ngarepe. Pak Kapolsek mencep we. Mbak Tatin. Hei, Nggih ngenten iki wis suwe ora Kambon. Napa? Heeh, wis ora kambon ya ngene iki. Kambon ana. Wis kambon. Ambon. Kambon apa, Pak? Sabun. Sabun luk wong nggih. Diajeng luk. Nadi, nadi. Kok ngono kok mutong ra? Lah iya to. Nek jenenge seniman ki ra. Seniman kok mutung. Sing mutung sapa? Kowe medhun iki apa? Anjekuk wedang. Oh, tak kira arep dadi lutung.
kleru tak kira arep mutong, ora lutung, udu, tak kira mutong. Mutong. Udulut. Ndi jaimu ono kene Dik. Eh. Ayo. Ayo. Yeah. Mbak Tatin, Hei, kula madhep Pak Pelontang iki kok aku apa? Piye? madhep Pak Pelontang niki lho. Kaya apa? Kaya luwak. Tenan Mbak iki. Luwake anyang-anyangan apa ora? Hah? Luwake anyang-anyangan apa ora? Anyang-anyangan. Lah njur nak wong anyang-anyangan ki lak nguyuh lak ming sithik-sithik to Mas. Ah. Berarti kowe wis tau weruh luwak nguyuh kowe. Ayo, mau aku ron bar peron jenengan ta? Heeh. Nguyuh gur cratrit mau. Ayo kuwi pas anyang-anyangan lah kok kowe weruh. Lah weruh, mau pas nang kamar mandi kono lho. Heeh kono. Kan rada buka sithik ngono ta. Heeh. Kok iki sapa to nguyuh gur cratrit aku. Heeh, Jur. Pak Pelontang yo aku muni. Kok Pak Pelontang iki nek nguyuh dadak dicekeli ngopo ndak abot po ya aku ngono. Ki lancang, Pak. Ki tata turuti lancang. Lah piye? Lah kok kowe wis muni, lah kok dicekeli rumasane mabot, lah men aku mbek aku ki Ya, gemak seneng. pertanyaane, Heeh. nek nguyuh, mau oleh mau nguyuh mau, kok Heeh. dadak dicekeli abot po piye? Tedun. Ora le abot ora. Lah apa? Lah kowe iki karo aku kanca apa ora? Kanca. Mbok tulung dicekelke. Ngen sukses. Dadine ora paling ndekku tak ya. Mbak Tatin, sampean nyekelke mbok gila mboten? Ah, Sampean nek nyekelke apa ora gila? gila, aku gelem nyekelke ning nganggo pistole Pak Polisi tak silih. Alah pistole Pak Polisi ki asline ki ya padha karo ndekku. Ngapa? Ha kan pistole loro. Kok loro? Padha ndekku ya loro. Kok iso loro? Ha kae sing siji si peluru sing siji. Ya ra. Apa? Wah, ning mati ndekku. Kok iso? Pengen tak pistol apa kowe? Ma, wedi kula. Ayo gendena. Kono. Jatah kula nggih, Pak. Iya engko tak jatah. Ya nang aja kaya ngono kuwi to, Pak. Rupane kaya munyuk. Rupamu kuwi. Alhamdulillah aku ono incone dadi ora madhep aku terus. Heeh. Wis kowe sing tembangno aku tak kadek bali si SMS. Oh, saking sinten niku? Iki saka Pak Prabowo. Alah, wis kok ngene gimah kowe kok. Ayo sing kok boncenge sing lemu wingi ki lho, sing lemu. Ngopo? Iki Prabowo sing duwe warung ngono kuwi. Oh, tak kira Pak Presiden. Jarine tuku sabun kuwi rung bayar ning kono. Goleki. Goleki Pelontang. Golek isi. Ora, Pelontang. Janangan-angane dalu niki jenengan, Mbak. Ahmad Suplontang. Ahmad Disekak dadi Asu. Pelontang. Asu Plontang. Ora apa-apa. Ora lho, jenenge mau sapa? Ahmad Suplontang. Nek disingkat kan Asu Plontang. Plontang. Bener ta? Ya ora apa-apa. Ki nandake antarane warga ki Ngasem karo Giri Laras sak rombongan klebu aku karo kowe iki singkatan ASU. Kok Asu? Aku selalu untukmu. Halo. Iya. Jebol bar namatke kono namatke kene kok cupet. 6 kilan kalau le omong. Sapa muni 6 Ayo, kilan? kelingan karo juragamu biyen Ndek Tati 6 kilan kalau sing muni nang kono. Kaya ngerti-ngerti ndekku.